Bekasi. Oke. Ana ing Bonang Wonosari. Wonosari Bonang Demak. Kota Wali. Pak. Kota Wali. Awan iki luar biasa sekali sing kagungan hajat, kagungan kersa panjenengane Pak Jasmadi Ibu Sriwati kang mengkugati kitanan Mas Virgo Hanif Ramadan. Virgo Hanif Ramadan ki ana artine. Artine napa, Pak De? Jenenge wong gawe jeneng nggo anak ki mesti ana dongane. Betul. Virgo Hanif Ramadan iki dongane semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Bose to, Pak De? Lah masa Virgo ya anak soleh. Yes, pokoknya kabeh iki semoga menjadi anak yang soleh. Lah Ramadan iki. Yes, pokoknya semoga menjadi anak yang soleh. Ngono ae. Tur ngono ya kabeh jeneng ya mengandung rugi. Dene piye wong aku dhewe gawe anak jenenge Waloyo tak kira ya ben sehat malah mencret wae kok saya. Ya disyukuri. Kabare piye ndok nikan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak De. Aku apa salah kandang iki ya? Nyapa? Biasanya melu wayangan, melu klenengan, melu hadroh. Iki campur sari anu musiknya nom. Iki udah campur sari ya. Iya. Saya tahan dulu emosinya. Musik niken salindri Mayangkara. Ngono tadi? Lali aku. Ora apa-apa to? Kata nesu to. Iki lho ora mbok nik apa kitan-kitan jora. Heeh, lha wi sing dikitan apa nih? Nek jelasnya karo Dik Niken. Dik Niken itu kan anak masih kecil. Anak kecil bar iki KTP ku muncul ya. Wong dhewe iki sembarang terbare pati nek bocah cilik nesu, bocah gede ya kaya cah cilik. Lah ya ngono kuwi. Wong cah gede kok dolanune apa? Apa nih? Jajane snack. Ya, maksudnya iki ben Dik Niken ki paham. Wong Dik Niken ki ya setidaknya wong masih remaja, urung pernah duwe anak utawa urung pernah nikah. Ngono lho, Ken Niken. Dalam. Jadi kitan ki nek zaman aku ngaji kuwi saka basa Arab. Apa? Saka tembung kotana. Oh, kipase kayak kipase bosok kayak. Kipase bosok wi gua. Karo mangsaku ket mau wis kesumumun kok ora dandan dikane. Sabar. Innaloha ma'a Sabirin. Sabar. Dan kitan saka tembung Arab ya kuwi. Nek wis ora nesu to? Ora. Saka tembung kotana. Kotana kuwi tegese memotong. Lah sing dipotong kuwi jenenge ikut. Apa? Lah ikut kuwi kaya ngapa? Aku lali ora nggawa contone. Ikut. Ngono. Dit ning Google enek gak? Wis to, enek. Nek wong Jawa ana ngarani Magut Margotirta. Magut kuwi ngethok, marga kuwi apa, Mbak? Tirta kuwi Banyu. Jadi ngethok dalane banyu ning ora kabeh. Oh, ngetok dalane banyu berarti ning sak irung. Irung kok dikethok to no. Lah kadang nek umbelen banyune metu kok irung. Ora mesti itu kuping barang kok. Ana nek wong Cina ngarani kuwi, Mbang. Kuwi basa Cinane lanyu wilcuk. Apa? Lanyu wilcuk. Lanyu wilcuk. Apa Pak Dewi? Dalan banyu cuwil pucuk. Dadi nek ngejelasne karo genduk ki pancen kudu cetha. Kudu sing hati-hati. Ini hal sensitif tapi iki ilmu agama untuk tegese ben suci anggone nindakake ibadah salat tidak terkena najis. Nah, harapane Mas Ramadan sapa mau? Mas Virgo bar dikitanke salate tambah tekun, tambah kusuk. Nah, mergo wis ora ana najis meneh ning syaratte ya kudu diresiki ya, Mbang ya. Diresiki. Ki nek pas pipis rampung pipis ngono to diresiki. Nek kowe nganggo apa, Mbang? Aku ya nganggo banyu to, Pak De. Nek ora nek banyu. Ya lah kuwi. Lah saiki tak sampean ya. Lah biasanya sampean nganggo apa lek? Nganggo banyu. Lek enek banyu. Nek nek banyu ngendikane Pak Ustaz lek kon nganggo godhong. Oh iya. Iya ta? Aku karo genduk niken ning Wonosobo nggon adem kae. Mudhun celurut hawane adem pengen nguyuh. Terus dolalah ning jero mobil banyu ora enek. Arep golek rest area jek adoh. Akhire aku mudhun selak kebelet pipis. Anane perkebunan teh. Aku ning kono nguyuh. Bareng arep tak kumbah, waduh ora enek banyu. Akhire aku kelingan ngendikane Pak Ustaz nek ora enek banyu nggawa godhong. Kono enek godhong teh tak remet godhong teh tak nggo resik.
resik. Teko ngomah aku kumpul bojoku. Terus piye, Pak? Esuk-esuk bojoku ngomong. Ngomong pripun? Papa rasa teh jenggot ngono kuwi. Ora nang kene jare teh apa barbar. Barbar. Usahane lancar. Amin. Pak Jas. Pak Jas. Jasuke. Pak Jas Madi, Jasuke. Dudu. Kok samu jagung manis piye? Jas Madi. Iki engko niken iki nek kipasange urung teko iki tetep marah-marah terus iki. Iki anu Pak De, are ya enggak betah. Iki kulite kan kulite wong sugih lagi. Oh iya. Ora pawakan kere bocah iki. Kuwi kulite wong sugih. Kulite wong sugih. Keringete ya keringete wong sugih, gorene tak openane. Ben sugih. Lho ben ketularan sugih kok. Keringete wong sugih iki ya padha wae mambu ki ya. Dene ngono diapu. Padha ae ya. Wong sugih melarat Tak kira ki nek wong sugih iki keringete ya ora mambu ngono. Lah jane ora mambu ambune iki parfum kok. Parfum apa? Seminggu ratus yo. Nggih, iki menghibur warga masyarakat Nduk Niken. Nggih. Tembang-tembang bersama Mayang Karat. Didoakan semua yang hadir pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki Allahumma. Amin. Aku njaluk ngapura karo mbak sing nang kono mau. Nyapa? Lah anake lak dijereng enek nggono apa kuwi diturokke ning lantai. Oh, terus mbok pidak. Nontone oke aku mlaku ke susu kepidak ndase. Maaf. Lah jek untung ndase. Lah terus. Lek nuke piye? Lah. Ngalih, gak melu-melu aku. Gak melu-melu. Lah kan jek cilik. Nuk ora melu tanggapan dhewe. Oh iya. Tanggapan dhewe. Nyanyi lagu apa Nduk Niken? Aku manut sampean. Oh ngono. Apa Mas Bambang? Manut kula jenengan napa pun to niki Mayangkara napa mawon saged. Iya. Anu, njaluk lagu apa mau permintaane Pak Hansip Lesat Lan Mas kuwi. Apa? Pupu sing nelong. Nah, kuwi mau. Sampeyan iso nyanyi ya, Pak De ya? Aku toh? Heeh. Lah kuwi lulusan Eskar lho, Nduk. Lah kuwi lho. Eskari apa? Sarjana karaoke lho, Nduk aku ki. Tak kira lek karawitan. Aku iki- Eskari karawitan Pak. LC mana sing belum menodai aku rumangsamu. Bagus. Lah iya. Paling ya regane 100. Elsine tapi wis tuwek bungkuk lho, Nduk. Ya jeneng wis umur. Lah, Nggih, ya diaturke bersama Mayangkara, Niken Salindri. Baik. Terima kasih Pak De Gareng, silakan kembali ke habitatnya. Oh iya. Habitatku nang endi? Lah mbah, neng Gambira Loka. Oh iya. Ini Bang. Kok setan. Masa habitat nang Gembira Loka iki pada nau kewan ngono, Pak. Pak De Gareng mbok kon bali ning Nang Gembira Loka iki padahal kono ki nggon kethek. kebun binatang. Pak De mosok kebun binatang kan manusia to, Pak. Loh, kan menawa Pak De duwe kerjaan ning kono dadi penjagane singa apa penjagane apa. Maksudnya ngono lho, Sampeyan Pak ki De. ora terus tak padane karo kewan ya ora lek rumangsa ya ora apa-apa ngono lho. Iso habitatku kok iso nang kebun binatang iki. Lah habitatnya nanti Pak De. Heh? Habitatnya nanti. Loh, aku ki ora nang kebun binatang. Lah, ning Nang kandange aku mah. Ngremenaken sanget ya Mas Bambang. Leres. Dulur-dulur sing ana Demak Kota Wali. Iya. Luar biasa antusias Luar warga biasa. masyarakat. Saya suwi saya rame ya Pak Saya De. kebak, saya kebak. Ngene iki wong sakmene kian ki lho lek ran delok sampeyan arep delok sapa lho anggite. Yo niken kok. Rene iki niken wong aku lak mugawan diesel to, Nduk. Lho. Masa lah ngono kok munggah? Lah ya mergo diesele nek aku ora munggah kok diesele ndak oline apa jenenge? Totos. Ya ora ngono. Ya sing baku berkah barokah kanggone Pak Jas. Pak Jas. Jasuke. Pak Jas Mati. Jas Mati Jas. Pak Gak Jasuke. Wis Lah ngono dikipasi aku kan. nyebut Jasuke ket mah ya ora nek senukane Jasuke kok. Oh, Ngono iki aku pengen. iki lho. Ya Allah. Wes mau tak belikan di belakang, aja marah-marah terus. Mas Bambang terima kasih. Iya, sampean aja kakan mangan jagung. Nyapa? Aku ndek mangan jagung, Pak De. Apa piye? Kok metu dadi dadar jagung, Pak De. Apa nek telekmu ya? Ya, Kowe iki nek ngomong karo iki ngati-ati. Bocah iki bocah lugu. bocah lugu. Ora nek ngomongan iki apa nyatane, Betul. apa ngertine. Celebang-celebu. Nah, iki lho Jasuke. Iki Jasuke. Ya ndak ngomong sik kamangan. Nah, kono. Masyaallah, jeneng ya awake dhewe momong Lah, ya genduk ki. Pancen wong senengane ya mung Jasuke kok. Ngesakne, Pak De. Ora dadi apa-apa. Dadi ki Sane cilikane ben ra tau tekone ngene iki aku. nyat cilikmu ki urung usum, Jasuke ki urung usum. Usume dedak, Pak De. Dadi Apa kuwi? dedak. Nggih. So, Bocah kok. dedak. Ini Pak De, delandan. Ya kok ngono kok ya kalu ya, Pak De. Kamongkon iki. Dadi kowe mau pas mangan jagung ki metune dadi apa? Dadi dadar jagung. Oh, dadar jagung. Ya nek lomboke nylenik ngono kuwi, Pak De. Ya maksa mentolo ya. Bambang,
Bang, Bambang. Pun ya ampun. Anu jane tukang ngomongnya abote ngene iki. ya pancen kudu gemati. Ya. Mimi iki lak nesu kan ya udo padha karo sampean Pak De. Wah? Nek iso gawene nesu. Ben udo. Ora. Aja sini kene. Ya Mimi. Kene jagungnya delok tak bawakan kamu tuh enggak bisa bawa. Ampun ya. Jenenge ngomong kalau masa ditiliki enggak ratu. Lah ya wong jenenge wis Jasuke lho ya. Zaman aku cilik kan ya urung tau enek ngono. Urung tau enek sing jenenge Jasuke. Ada pertemu kok senep. Jasuke iki. Terus Taman Jagung ta? Wis. Ya wis tau kok. Tak kekrek sampean yo. Aku ra melu-melu. Kuwi mau rumahsaku nek rukone aku kok. Aku ra melu. Lah kok mbok badhok dhewe? Ayo dhewe. Sayang. Lah nesu rae ning lumpuk. Tukonane. Anu bakule wis mulih. Sik pipel jagung. Pentol. Tukane pentol. Anu pentole Pentok macet pentole urung mampu lho digiling. heeh urung digiling. Ma aku iki tipakmu ababmu ra enak nak. Engko nek enek jagung tak tumbaske meneh. Iki jagunge lagi ditandur. Enak toh. Iya ana to. Oh, enak ta? Ya pintere. Ya wis ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Nek ndulang bocah ki ngono kuwi. Nyo hak. Ngono kuwi. Dadi nek wong tuwa ki nek jenenge ndulang bocah, kalau mangsa anak rantek keke wong tuwa kudu telenem. Sing ngomong ya rantek dikane wong tuwa. Nah, aku wis warek. Warek aku. Panggah warek. Entek. Enak. Mah aku wis moh tipetmu kok. Padumu. Tak sesepi tok kuwi mau. Hah? Tak sesepi. Nah, kuwi mau Pak Jasuke piye? Kapure minggah. Sing duwe gawe Sohibul Hajat, Pak Jasuke ibu kalian. Kok Pak Jasuke? Ayo Kak. Pak Jasmadi. Iya, goro-goro kowe. Pak Jasmadi. Pak Jasmadi Ibu Sriwati lan Mas Jasuke. Pak Jasuke terus. Mas Vertigo. Mas Virgo. Mas Virgo. Mas Vertigo. Ya Allah. Mas Virtamin. Nah, Mas Virgo. Aci. Mangga tindak mriki. Mas Virgo, Pak Jasmadi kalian Ibu Sri. Monggo pundi dalam hitungan 1 2 3 hangus. Lho. Iki door press apa piye to, Nduk? Ndak kesuwen Tuan rumah kuwi kan lenggahe ana pojok kono, Nduk. Oh iya. Arep rene kuwi terhalang oleh tamu yang sekian banyak. Kon munggah kon rene numpak drone wae lho. Kosong numpak drone. Epek ngono. Monggo Pak Jasmadi kalian Ibu Sriwati dan juga Mas Virgo saya Diharap untuk berkenan naik panggung. betul. Monggo. Ibu Sri kalian Bapak Jasmadi. Adik Virgo. Bapak Jas. Karo wis gak usah munggah. Sik mlampah. Oh, ini lagi tindak lho. Oh ya, oke. Saya tunggu. Nggih, diperkirakan karena jarak yang sangat jauh. Betul, Pak De. Sampai sini nanti kurang lebihnya jam 5:30. Weh, kesoren. Aduh banget. Bagaimana kalau kita bikin lagu Pak Jasudi? Piye? Apa iki? Pak Jasudan apa Jasudi? Jasmadi. Pak Jasmadi. Oh, Jasudan kuwi. Pak Jasmadi. Monggo tindak. Mriki. Tindak mriki. Pak Jasmadi. Monggo tindak mriki. Mriki. Pak Jasmadi. Tolong. Monggo tindak mriki. Monggo tindak mriki. Mriki. Anu, kowe keduwuran. Sapiro?
rodok cendhek. Pak Jasmadi, monggo tindak mriki. Mriki. Pak Jasmadi. Sik. Pak. Sing lagu, Pak. Kok sing, Pak? Sing do gawe aja ngayal to. Kok dadi gawe aja ngayal. Oh iya. Ya ben. Maksude iki lak nek nang panggung ki lak anu hukume disepotke sik lak gek munggah lak ngono to. Lah iki sepotke sik urung ta, Pak? Ayo rene sik. Urung disepotke kok munggah iki. Nang kene sik persiapan. Lagune entek temen rene. Yen lagune wis dadi, kuwi lagi munggah. Lah ya ngono. Ngono. Lah ya. Ah wong sugih kok ora paham. Lah ya ora paham. Dong iki rasa nanggap sosone. Jane sing oho sapa to? Wong tuan rumah munggah ya bene. Pengen ngerti sing oho sapa? Yo. Iki. Moga Pak. Musik instrumen instrumen. Allahumma barik salih anu digebek. Aku ngerti carane, Pak. Enek toh. Sing gawe munggah ki sepote Allahumma barik lana. Lah ya Allahumma barik. Sik Pak, iki kudu dianu. Radi maju, Pak, Nggih. Nggih. Bu, niki Pak Jasmadi. Niki Pak Jasmadi. Sungkem bekti kula sehat selalu. Lajeng menika Ibu? Ibu Sri agak mriki, Bu. Loh, niki garwane Pak Jasmadi. Nggih. Lah kok cantik men Ibu Sri lah Pak Jasmadi yo ngene. Awakmu aja ngisi-ngisini. Tak duduhi. Neng donya ki anane mung loro. Ana awan, ana bengi. Ana apik, ana ala. Nah, terus ana dhuwur, ana ndek. Ana peteng, ana dhuwur, ana cendhek. Nah. Ana ireng, ana putih. Sudah melengkapi to. Sing ngene wae, gen enek perubahan. Iya, Pak. Aku mesake niken yo anu. Lho buwe cantik kok mosok pake kaya ngene kan ngono to. Sampeyan rono sik dulu. Wes tak gentenane. Lah. Lah iki apik rada putih e. Lah ibu cantik lagi kok kaya batang. Monggo Bapak, nggih. Maksudnya kaya ngene bapake iki gedhe dhuwur gagah piantune iki lho wong iki gagah perkosa ngono lho. Terus wong iki perkasa. Kok iso perkosa iki? Perkasa. Bedane apa bedane? Beda Pak De sing genah. Perkasa ki tegese gagah gedhe dhuwur pideksa kaya panjenengane Pak Jasmadi ki. Heeh. Nah. Wo ngono. Pak Jasmadi kuwi perkasa. Perkasa lek perkosa apa? Nek perkosa. Kuwi tekono kuwi tindak sing tuang nindakne kuwi tekono kuwi. Kono sing marahi kok ngene. Senengane Nggih sugeng siang Bapak Jasmadi, Ibu Sri sugeng siang. Sampun puas nggih, Pak? Dereng. Syukur. Karo kowe langsung biasane lek petuk niken iki lho. Iki pun puas, Pak. Dereng. Niken wis ngantek keringetan ki urung puas. Kathek lek sik tak tekono. Napa biasane nggih ngoten niku? Sok ngendika nek urung puas ngoten niku. Oh, biasane ya ngono. Ngono kuwi bentinane. Tegese jenenge nyambut gawe itu harus selalu semangat. Jangan selalu mencapai titik puas. Iya. Ini apik saya iki ngeten niku. Iya. Luar biasa. Pak Jasmadi ini mencontohkan hitam manis itu orangnya itu suka menyawer. Cakar jaluk dhuwit iso tembunge iki ya. Tenan. Pak Jasmadi ki wong iki ganteng lho, rambutnya gondrong. Jenengan mboten sah cemburu wong niku tesih anak-anak nggih. Nek sampean pengen ayo lho karo aku. Ngengkel lagi. Oh malah ngajak kok. Astagfirullahaladzim Bu Sri, panjenengan niku cantik lho Bu. Tenan. Lah kok purun kali niki lah mbak menawar kepengen duit keturunan luwak anyang-anyangan. Ya bener, Ibu milih Mas Pak De Gareng bener. Enggak kok iso? Tinggi seret-seretan putrane sing nomor loro. Nggih, selamat juga untuk Mas Masya Allah. Mas Virgo ya. Nggih, kelas berapa Mas Virgo? SMP. 1 SMP. 1 SMP. Sudah sunat. Loh,
Sudah apa? Sudah selesai sunatnya, sudah mari. Sudah mari. Sudah sembuh. Sunatnya dari kapan? Barusan 1 SMP apa dari dulu? Dari dulu. Baru ditanggapnya sekarang. Astagfirullahaladzim, Pak. Pertanyaannya gini, Ya, Bu. sunatnya kan sudah lama. Nah, Sudah pernah dicoba? Dah. Punya ta, Pak De? maksudnya piye dicobanya apa? Dicoba nggo pit-pitan, Oh, dicoba ngene nggo Pak bal-balan. Ngono lho maksudnya iki. Oh, aku penasaran. Mas Virgo rasanya disunat itu gimana? Enggak gimana-gimana. Apa? Enggak gimana-gimana. Nggak ada rasanya. Oh, nggak ada rasanya. Yen gur kepengin ngerti rasane wis ben. Nek gur kepengin ngerti bentuke aja diomongi. Engko ben diduduhi bapakane dhewe ngono kae. Iya. Njaluk tulung bayar wong. Iya. Wong mampu kok. Mampu kok padhakan ya. Dongake setelah hajatan ini semoga ini bentuk sedekahnya dari Pak Jasmadi. Insya Allah berhajatan nanggap mayangkara sak konco rezekine jenengan ora lokak ning malah keporo tambah kebak. Amin. Kebak berkah, kebak barokah. Amin. Sak dun sak turun pinaringan kamulyan, sak dun sak turun pinaringan selamat donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Amin. Mas Virgo tutuk anggone sekolah nggih Mas. Muga-muga dadi putra sing soleh. Amin. Nun sewu pangapunten. Soalnya kan syutingan ya Nduk. Di syuting kersane orang ngisi-ngisi. Betul. Izin Mas Virgo pecisé rada miring. Pangapunten nggih. Tak bener. Oh, Nah, iya. dadi nek pas hajatan nun sewu ya Mas, amit sewu. Niku ngeten iki Mas. Nah, niku. Lah nek pas ngaji niku ngeten iki. Nah. Lah nek ngeten iki berarti kalah main Mas ngeten iki. Nah. Amit sewu. Nah, amit. Lah gantenge jan anake Jasmadi. Niki putra sing nomor pinten, Pak? Nomor 1. Lah sing nomor kalih? Cewek napa cowok? Cowok. Anu wayah sunat mulai dereng Pak niki. Nah, Wayah lho sunat none. Loh, tahun Ya, ngarep. sabar, tahun ngarep. Tahun ngarep. Niken malih ya Pak ya? Insya Allah lah, kowe wajib manjeri Pak Jas. Loh, Lah kok aku? kudune sing manjeri sing nanggap kok malah sing ditanggap. Strategi pemasaran. Oh, ngono Pak De. Ya bener kan. Ra Dan- ketang 10.000. Lah Aku lek lho, bapaknya terus ora nanggap aku ya dhuwitku ilang piye? Loh. Lah ya piye Pak De? Lo anggap aja ngamal. What? Terima kasih Mbak menawa sudah capek berdiri, boleh kembali lagi. Mungkin foto dulu sama Nduk Nika. Oh ya, foto Nggih, dulu. monggo. Monggo foto. Foto sareng-sareng. Pak Jas ki ora ndek anu gunem ya. Lah ya, Mas. Piyayune anteng ya. Meneng ya. Yo isane goreng keleng-kelan ndawi ngebuke ngono kuwi. Monggo foto dulu. Foto dulu. Inilah lagi Mbok Jana putrane sing siji ki ya naik panggung ngono. Yang putranya Ragil hilang. Dolan. Bukan. Oh dolan sak karepe dhewe. Oh, iya. Magrib lah mulai dhewe. Ya. Oh foto. Oh nggih. Lho, elok ra. Nah. Bintang tamu kok kon dadi tukang foto ngene. Aku neng omah diceluk Gus lho aku. Lah ning kene. Kon tak duwe foto. aji. Malah neng endi to Riri anu Sri. Ketok ora? Ya, oke. Tahan napas lo ya, tahan napas. Tahan setengah jam aja. Suwi mentek. Setan nduk tak goleke sing apik nduk. Lho, apa to iki? Pancen diedit tangan kok kuwi panggah ireng kok Jasmadi wi kok angel banget. Ora apa-apa wong ireng ki malah tanda wong sehat iki. Loh, menandakan bahwa pekerja keras, Pak De. Hah? Sama Kula mriki. Ya. Tolong Mas sampan foto Mas tak kita. Apa to? Nah, lah apa to? Ah ngene. Gentenan. Ayo ngono. Wis Jan, kaya juragan karo sopire ngene kae. Saya juragan, Ya iki. sopire. Dang. Bambang dang. Ya. Sebentar, yo. Satu, dua. Pak Jas mbok mesem to, jam berangkat Pak Jas. Aku ngerti carane ben mesem. Ayo mesem. Saya ndang Mas Bambang ganti kono tak fotone. Loh, piye to bocah iki? Wes, Oh wis to. wes kok naik udah. Oh iya. Niki nggih Bu, mau satu jepretan 100.000. Gak lah. Ya ngilerna. Ya.
pendonone ngiler. Nggih, terima kasih Pak Jas. Terima kasih Pak Jas. Ibu. Salim Mas dulu. Virgo. Keluarga yang bahagia sekali. Terima kasih. Berkah barokah, berkah barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya